Mbak Lililan, Pak Ustadz Karmin. Bangun. Mas Rus Pentil. Nang di. Hah? Ya. Mrene, mrene, mrene. Wah, kaya PDI Pro Mega iki. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam, Dek. Wah. Saiki kemajuane jan top tenan. Pripun? Masalah kritik KKN. Kurang rumangsane Dek ya katut. KKN apa? Lah kowe iki rumangsamu iki grupmu ora KKN. Endi? Sing ngendang kuwi kakangmu. Heeh. Sindene adimu. Heeh. Saiki nggon korupsi. Pengenane aku kurungu ngorupsi. Bayarane tukang son. Terus. Kemajuane sindene saiki 11 kaya bal-balan putri. Kesebelasan ya. Kae kipere. Kipere gundul kaya kethek. Mas, dalam motormu kae wis kudu bayar pajak sebab 5 tahun STNK iki wis mulai. Lan saben tahun kudu netepi kewajiban. Lah sampean aja ngenyek motorku wis tak pajeki 5 tahun opo meneh motor. Apa? Bojoku tak pajeki yo. Carane winginane ning Telogorejo. Apa? Bojoku nglairke. Terus pajek to aku. Apa? Tekan kono aku katakon karo doktere, pripun Pak Dokter laire anak kula sae ning bojo sampean dijahit jare. Terus ning nggih nyuwun sutulung ampun dijahit kabeh kula dingengi sithik mawon aku. Ya. Mun dangu nggih. Mboten panggihan kali panjenengan nggih, Mas. Niki kula malah kangen kali sinden sampean sing bentuke kaya buta pinggiran. Bayarane akeh ra ngetok-ngetokke karo dalange. Pripun? Lah piye kalung kacang atom direntengi? Aja diwangsuli aja. Sing waras, sing waras ngalah. Cepi Mbak Tika, kula aturi jumeneng tandingono Mas Pentil. Iki rondo anyaran iki, Mas. Lah iki aku peneran nek rondo jane. Dia jengkar wanipun kakang lunga itu. Orang kalenggan iki anane mung aku karo kowe dia. Donya iki isine wong loro. Kae iki omo beras. Ngono kaya gandrung. Tenan sampean ki ya rondo tenan. Rondo asli le. Wong ki aja sok dadi rondo. Nek dadi rondo kuwi sing sadis ora wong liya ning sing sadis bojo sampean. Kaya kae dalange wingenane pegatan. Terus kowe ndakel karo aku aja dipadakno karo ndakel dalang-dalang liyane ya. Aja nyrempet-nyrempet sing ora nyata engko dikira isu. Wis. Lho kowe tenan apa ora? Ora, wis selamat menyocot. Oh. Aku iki aja digepok-gepok. Liane aku. Lah ning wong berita wis tekan kono-kono. Eh? Ning wis kawin meneh saiki wis ngendhog siji. Samrika sampun tentrem kok nggih, Pak nggih. Saiki syukur alhamdulillah cocok karo khotbahe ning endi-endi. Dadi dheweke kudu ngerti dadi seorang laki-laki harus pendiam. Nek sing kakehan omong kuwi wong wedok. Nggih. Sebab kuwi saka turunane. Lho, kuwi turunane sapa? Soale napa? Lah kowe turunane ra kudu arep omong wae turunane Ibu Hawa. Oh iya. Ibu Hawa kan mangap. Nek Adam, Adam mingkem dudune wong lanang ki mingkem. Adam. Nek wong lanang kakean omong ya kae kae sing nyalahi aturan. Aku ngene iki ra apa-apa ora bayarane kok. Kono bayaran sithik-sithik oh bayaran nek aku. Syukur alhamdulillah ning ngarsane Gusti Allah. Sembako larang ning debok isih murah dadi kowe isih payu. Ngono. Jajak. Jajak deboke regane padha karo gula pasir timbangan kowe. Ra sida wayangan. Nggih.
saiki kemajuane ono ya. Iya. Terus pentil saiki lucu. Pintu karo wong Banyolan ku ya tok nggo terus kok. Lah iya. Ora-ora kaya mbiyen tuk yun jeki nol. Ayo. Halo wong ku ya ngono iki. Kopi, kopi. Saiki ra ono kopi-kopi. Ora eneng. Ning nek aku kepethuk karo sindan-sindan ngene iki jan tenan kuwi. Tak upok. Jare untune anyar te. Prek ah. Iki saupama aku bengi iki oleh mateni yoga. Kowe kok ngobok-obok cangkemku, ha? Perkara untu anyar karo ora lek soal aku temu karo iki lho sinden sing kempling iki lho. Jare guru SD nggih, Bu. Tenan kok aku dadi bojone gelem tapuk sandal asino ping telu aku. Oh. Dapurane ngono kuwi jan mangsane. Ana Mbak, Mbak Tia. Niki wonten ingkang nyuwun nyidam sari niki. Nah, nyidam sari. Sakmenika Mas Bel. Ora sesuk. Sesuk rebu. Heeh. Nang pranggen ngono. Sinden bayaran ya takon wae. Mbok kaya aku ngene iki ra bayarane ya. Saudara-saudara pendengar. Moh. Dengan ini kami ucapkan selamat datang dan bermain di Desa Batur Sari. Kuwi le mau nyekel mik aja kemusuken, Mas. Ora. Iki yo melu lho. Iki sindenmu siji iki masalah pentol. Lah wong aku wis tak umpet-umpetke lho pentolku lho. Ngono yo sih dibiak iki lho. Yo apa rek, rek. Jare guru, aku dadi muridmu, Bu. Yo pipis ya. Nggih. Nyidam cari, Mas. Nggih. Dengan segala kerendahan hati kami minta satu gending nyidam sari. Gending ini kami persembahkan buat kawula muda di Sambatur Sari dengan ucapan keno ngeli ning aja keli, keno reformasi ning aja gegirisi. Nah, sing penting kuwi. Jadi reformasi ya reformasi ning nganggo kabudayan Jawa. Dadi nek wong Jawa ki ora tahu sing jeneng jarah tuku. Nganti ana sembako singkatan ceko sempat bakar tuku ngono. KKN, KKN, kondom kudanil. Dibawani napa mboten Mas Bagas? Heeh, dibawani nggih. Saking panjenenganipun Roko Mas Mualim saking LKMD Ketua Si Pemuda Olahraga. Nggih, sembah nuwun. Sampun kuatos Mas. Nek perkara demo-demoan kula niki pemimpin demo wonten Tegal. Aku ya krungu. Heeh. Bali kotane iso mlorot gara-gara kono. Ya ora. Arane kono ana dalang dadi walikota. Waduh, kaya ngopo rusake rakyate ya. Mula aku mah, omah ta. Wong sekolahane SMP kelas 2. Tur nek ora ahline ya aja nyekel, aja biayaan. Lah iya, kaya kowe dadi ketua ketoprak barang. Loh, apa aja ngeling-eling nggon kuwi lho. Enggak, Mbak, Tiah. Gua pedes. Persuwen. Enggak. Wah. Mas Rus Pentil lunggu. Sak karepku to wis kadung kon ngadeg kok. Ora iki dapukan ketoprak. Wong aku weruh sindenmu ora linggu ya kudu ngadeg kok. Soale nggon ning nggon batuke nonong ning nggon saruwe ajeg ning nggon saruwe. Ala wong kuwi iya ora iso. Aja wae nganti digawe layang. Aja di rewes layang kuwi mau. Sing penting penampilanmu apik banget. Kae lho. Sinten pipine kok bak pau. Mbak Tiah. Kaos lenjarah. Nggih ndek wingi niki wonten Solo mriku. Idam Sari. Terus anggere suwe ora ketemu kudu arep tak pakani kolak sandal. Tenan kok cangkeme ya iso cajep rusak wae. Mbok ya sing rada sare. Anu ngono lho. Nggih Mas. Oh, ku nek urung tetheke untune ya aku urung. Yo. Ayo, ayo. Dados. Suara ngene kok 7500. Nek
rokok jarume didalu-dalu. Nandang asmara Mas Bentil, kabare Masku Joko piye? Apik iki padha karo sampean Oktober 5 nggon. Neng kae saben dinane ya ronggo neng kae. Iki salamku nggo piyambake. Iki Nurhana meh jol kejaran kok. Jarane mati. Terus, Mbak. Nano. Saking Pak Bambang harian sore wawasan kagem wong cilik matur nuwun. Nggo Pak Bentil. Dunia anyar guyu jejer mring wong aku memang bagus tenan kok aku nek nonomanku ngono nek karo entus e wis to pedhot kae dhe rupane kaya arape rak tau mbokne diperkosa arab. Kena hukum karma aku iki. Mau nyeneni wong ngomong kasar iki malah dikasari karo Ben. Aku kan menyesuaikan. Aku pamor kedalang halus ya halus, dalang kasar ya kasar. Ning wong kasar dadi duit ya ora apa-apa. Dadi timbangane kowe halus terus ra payu. Halu wong kaya ngono tanggapanmu akeh ning terus lali ra ngejak aku. Ngono kuwi. Ning ya tak pujek-pujekke. Kowe ya tetep muga lariso. Wong aku ora melu kowe ya ndagel terus ra percaya takono iki lho. Melu dalang cilik-cilik malah bayarane akeh kok timbang melu kowe. Bayarku tutuk potong wae. Aku piye yoga ngulek dipotong. Prau sasasara dan papa jendem ngomong apa kowe? Ini seru. Apa ngomong apa? Aja ngrasani dalange to. Ngomong apa? Terus pentil payu pisan iki nek ene-ene ra. Mosok man. Kowe yoga. Dadi ngene Mas Pentil. Anak. Sik. Kowe iki yoga sambar gelap kok. Lah wong kowe aku bayaran kowe ya ora roh ngono. Bayaran iki matamu kowe.
Untu siji 35 ewu, 5000 nggo dandakno untu. Dan kamu meneng gue ngono ya kok melu-melu. Iki urusane dalang karo aku. Wah. Jadi anu cukup karo yaga gue stugel gitu. Nah, iya. Kudu mawas diri lah, sadar bentuk. Ngalih mikir. Tak gentenan aku sing dalang rumah sana aku ra iso kaya kowe ngono, Bang. Yo cekelen garengku yo. Ayo, nek iso nyuarake gareng ayo. Matur nuwun. Ya, sesuk didol. Suaranya kayak beledek. Bayang ana kok dipegat gun ora eman-eman. Aku kan bakal mati. Dandut kae nggih. Oke, yo.
Sembah nuwun Mbak Tia. Masih dalam irama reggae dan inilah kita tampilkan John Travolta Rush Pedil. Yo. Yo. Pring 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 pong potan urus pentil turu miring ora katokan. Pring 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 pong potan tak katok gawe celengan. Ya anyar colong maling jeng manten anyar tinduk kolo ciki. Iku apa mukapan isih arek kok pencilaan. Zer prawan ora ketumpan bedel gedek kebruan lupa. Ayo terus Mas Pentil, ayo ayo. Terus, ya. Inilah ronggeng kunyuk dari merangkis. Oh, dalang asu ya. Ini wangi pecicilan ya ronggeng munyuk. Woi, muni kaya ngono nek ora karo dalang pesisir ya mesti serik atine. Gandeng karo dalang pesisir mulane akrab. Akrab. Ya. Nah, matur nuwun iki jane musik iki diramu saka IKIP Semarang. Iki mahasiswa-mahasiswa. Anak ya. Buahmu akeh mahasiswane. Nggih. Modine ya ono. Iki. Bajingane nggih wonten, Mas. Iki dhisik tau modine wah bojone nyidam. Bareng ngono pesen karo sing di omah. Mangkeh pupune nggih kula nggih ngono. Bareng tekan omah bojone wis turu. Dede. Pupune dan dibuka bojone salah tombok moh aku kesel kok jare janjane apa eh oh pupu ayam nah setok pangan kok mambu ora wae wong aku wis adus kok bojone oh. Salah alamat anyar anyar ya anyar akeh sing anyar kok iya anyar saiki larang sak yuto ya yo to apa nang RRI 5000 ayo man 5000 piye mas anu catet tanggal 32 September nggih. Moh aku wis isi. Nang kuburan. Nyai Roh Kidul. Nggih. Saking panjenenganipun ngadmin sarjana hukum Jalan Bader Bandar Harjo, Camat Semarang Utara. Utara kok utara ora songko. Nyuwun lagu. Nggih, menika nyidam sari sampun lajeng lingsir wengi. Dipun dateng katur dumateng Bapak Sudiono Polda Semarang segera dilaksanakan. Lah wong sing piye lho? Penonton iki mau bengok napa? Lah iki lho Mas, tak jelaske. Lah wong sing njaluk lagu 50.000 do meneng bae. Lah kok sing gratis do ting brengok. Ning ora apa-apa tak belok karo aku. Tak belok to? Lah wong bengok ya ora entuk ki ngopo? Ngopo-opo larang kok bengok ora entuk. Maning terus dhe 50.000 wis tak umpetke te diri pupu. Ya. Awas. Mbak Siti. Siti. Ya, ayo Sit. Sit. Wah, iki koyo nom-nomane Widyawati. Tayange saka dhuwur api ning sikile kok jeber. Kenceng anti slip. Assalamualaikum Mbak Siti. Sampun, sampun dipun gape pengendikanipun tiyang ingkang radi mboten waras menika. Kula nggih sampun mangertos. Nggih, syukur. Sing waras ora waras sapa? Mas Udus. Lah kok sampean ora waras? Mboten sembarang. Bebas aku nek wong ora waras. Arep demok ngendi bae kula. Kowe wengi iki njaluk tak demok. Ya wis wong waras, perspektif wong waras. Aku waras. Aku ndi? Duite. Ayo sekolah. Lingsir wengi dipun bawani mboten, Mbak? Dibawani. Enake dispundi, Mas? Dalem? Enake dispundi? Enak. Niki permintaan kathah ya ora usah dibawani. Oh iya. Langsung mawon lingsir wengi nggih. Go, tatos. Gagah banget.
Bahasa meneng. Jenmu mang padak sih Mas Agus. Pala sithik wae ning kuping krasa ora kepenak. Jalaran ya gelem ora gelem wong. Pentatonis karo diatonis iki aja ana unsur pemerkosaan kira-kira ora iso nyandak meneng. Nah, ndaduk. Yo. Nuwun. Iki kari siji meneh sing Jawa terus mengko dangdut bablas. Ya. Ayo kuwi sing Mbak Ari tangi suminten edan iki ana pun mundhut saka panjenengane Para Sutresna. Ingkang sami mirsani wonten dalem sugeng dalu. Nggih. Agem sedaya Para Sutresna menika kewajiban bayar pajak kuwi ya kelebu kewajiban warga tumraping negara ya Reng. Mula aja nganti nunggu batas tempo yang luwih apal luwih awal luwih bagus. Ayo Mbak Ari, silakan berdiri. Oh wis. Anu nyuwun pangapunten wetenge dikebuk jabang bayi aja tiruris pentil. Tiru sinten mangke? Hah, nggih tiru ingkang damel nggih kakung sampean niku. Anjir. Dalem Semanun, orang bujuku anak ikon tiru aku, tiru yo dalan. Biaya bagus kau kok iya. Biaya biaya. Biaya malah. Biaya. Biaya bagus saya kau yang ngono. Tenan no biaya. Ji. Kalau wa anyang anyangan. Wah. Iki penyanyi iki tahu nginceng luak nguyuh ni. Kerto ngerti ujute luak anyang anyangan. Nek mbokmu aku ngerti. Ngene. Barang wis tekan gone tak injeng. Wis, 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 wis. Bablas sang ini.
Ugi lagu menika kagem Bapak Jarwoto. Nggih. Sembah nuwun. Kagem Bapak Atas Munandar wonten Pelabuhan Cilacap. Nah, wingi bar gegeran iki. Heeh. Mula ora gegeran nanggap wayang menaman. Ya, monggo suminten edan. Sing arep mangsuli sapa ya? Ayo anu Mas Ali tangili. Mas Ali. Ayo li, tak gundul iki lho. Se, ngerien Mas, sedap. Ayo li, nantangi. Piye Mas Pentil piye iki? Musuhmu lawas teko nggih. Prata. Iki Mas Broto. Mbok yo nyilih kacamatane tukang las. Mas Broto iki lho. Iki elek-eleke kae. Lah kok iki Mas Broto? Apa iki apa? Rupane kaya setan jembatan Ancol. Menengo sing trimo. Seliramu. Tapi lahir terus sing batin Mas Dalem Mas Mima Yo
saya suwe saya edan sumenten kesurupan. Mbah nuwun. Waduh, Mas. Pripun? Hamil 4 bulan jogetane kaya ngono. Tak dongak-dongake sonek lahir lancar ya. Aja lali ngundang Pak Pentil, ya. Kon ngopo? Tak ewangi ngeden, ya. Iki sing durung mung Mbak Naning. Heeh, Mbak Naning sing endi? Perlena, Mbak Naning. Ya, ayo, Mbak. Iya, iki sing tak tuju. Dek Naning. Aku rindu padamu, Dek. Apa, Pak Pentil? Temu pisan sepisan sengkring. Pentilmu ya. Lah tulisannya ra padha wae to, Pentil karo Pentil. Ambek sing apik Pentil wong jenenge Pentil kok wong kowe tekmu dirahasiakan kok. Ala regane murah wae kok dikondang-kondangke. Tekmu murah. Pentil sing murah. Utarane sing murah. Saudara-saudara pendengar, ini memang pembicaraan di luar skenario. Jadi tanggung jawab sendiri-sendiri. Jane skenario ku ora ngono kuwi. Lah piye? Ora saru-saruan. Lah sing ngomong sapa? Ora, sumintene ora edan sing edan Pak Pentil. Nah, kuwi. Kesurupan. Iya, sekarang kesurupan edan karo kowe kok. Mbok menawa nek gelem, kalau orang terlena tidak mungkin memakai baju berlengan panjang. Silakan lepas Pak Pentil. Kowe apa ora dalang purno kaya ngono. Wong jeneng klambi kuwi adalah klambine sampean. Iki sarana ageman utawa agomo. Orang hidup tanpa beragama adalah orang hidup yang tanpa memakai baju ngalor ngidul bingung. Dan wulanganku ya dinggo syukur ya. Begitu. Syukur Mas Pentil. Aku dong tau ngrungokke kowe omong ngono. Sing luwi apik wis. Ning aku yo sak. Untune anyar Pak Pentil. piye iki? Remuk tenan iki wis. Piye aku ngadek ora mung yoga dalang sinden ngobok-obok cangkem kok. Ora ngendikane Mas Entros RB. Mbok aja kaya ngono to. Remuk bunyuk. Senyumlah sayang. Aduh silo men. Tenan kok. Iki saupama saupama kowe gelem dadi bojoku. Heeh. Sesuk tak operasike plastik. Aku ora butuh ning omah nggonku wis akeh ember. Bodolan apa jenenge gembes. Ah, semek mung operasi plastik wis biasa aku. Oh, sinden goblok ngono. Kowe iki dioperasi plastik iki irungmu ditambahi solikin. Oh, ngono. Solikin apa solasi? Meng mbangir ngono lho. Ayo-ayo kok irunge blesek. Oh. Ngene iki wis digawe sing paling pas karo Gusti Allah tak kandhani. Mbak, matur karo Mas Pentil. Piye, Mas? Cungur pesek iki do umure metu nambekan irit. Iya, teko sithik. Nek cara wong Batang kono pesek poko pesek-pesek megono. Megono piye? Rasane sedep. Irungmu. Megono. Lah iya, megono iki rasane sedep kaya irungmu lah mbangir irunge iki. Irung kaya wadah injet ngene iki. Ya apa ora? Tangi gun, gun, tangi gun. Wani lek royok. Royok, royok, ayo royok. Ora apa-apa. Ayo. Apa lagi meku? Aku. Nek sampean kaya ngene teh sampean klempura kok ngene. Iki mikku sampean saka ngomong gawa mik apa piye? Edane iki dagelan karo sinden karo yoga karo dalang padha kemproyok. Bengi iki wis to. Kadung tulisi layang ra apa-apa. Ora idep ngisin. Tek ngerti tek ku teng klempuruk. Hah? Ya ngerti no. Lah kuwi klambine sing disampirke kuwi ra klempuruk. Klempuruk kuwi. Dudu jurusan pentol. Nek iki jenenge jengkol kecemplung kali tak kandhani. Terus piye? Iki pentol sing bisa muni. Nek kowe iki ora. Piye? Jeruk dikrokoti kere. Heeh. Apa kuwi? Jeruk sial. Entek. Ana meneh. Apa? Jengkol saka kali anget. Piye? Nyekali pental suwe-suwe kemringet. Mula nek Mas Entos ora kemringet, sebabe pentole dikalungke nang gulu.
Terus? Kono lak kempringet toh? Sebabe? Lah iya, pentolmu mbok cekali terus ngono. Kowe rasa omong. Kowe iki durung kulino nyekali pentol. Oh, biasa. Soale lemu nyekali ngene. Oh, iki. Ning nek iki wis pengalaman wong li nyekali ngene, ngerti ra? Hei, hei, dalang kowe ngopo kowe ngajeni ayo. Anggerenya kalian yang ini ki mak menyekiti ini ki gadis tak omongi. Anggere mak nyek rondo. Ngerti bedane gadis karo rondo. Perawan karo sing ora perawan. Mbak meneng. Dalange mutong ki lho. Mutong. Sampean yo ngomong wae ngono kok. Heeh. Weh, pentil ora lucu. Rumangsane yo biayaan. Ngene Mas. Lah wong lawang dalang kok kaya ngono mau wis dikirimi surat. Eh, tos. Kowe mau entuk surat saiki karo dalang adek madhep rono iki lho. Ya apa rek kowe iki? Tak kandhani. Ayo Trena. Eh Trena yo. Heeh. Cuma kan wong wae kowe omong yo ngentek ya. Dremimil lho. Nunggu Gun. Wis dinden cangkepe ciut. Ngombel. Ombo kabeh. Wis hei, dalem. Ora gelem meneng untumu sing anyar. Dicatet kono. Mas pentil catet. Pokoke dalang nek berangkat tukang copet ya. Dalang
Tuli nolo garing lan kuwi Bagong. Kuwi dadah karo sapa? Terus pentil iki jan wis nek mlebu nang pakliran iki bubrah kabeh. Iya, ora dadi apa Tuli, aku makili wong kang wicaksana tak pangapura ora apa-apa. Sebab apa? Kedaleng lati iki kadang kala aja kanggo gawe dasar wetoning pribadi Tuli. Hai, garing. Kula nyuwun Petruk wangsul ora maneh. Kangge jangkepi rakyat kita menunggal bersatu sampun ngantos dipecah belah. Sebab akhir-akhir menika kathah tiyang ingkang dipecah belah ninggalaken negara persatuan kesatuan ngamarta mriki romane. Nggih, Pak. Petruk kudu ketemu, nek ora ketemu wah kepiyar mujudake kamanunggalan yang bangsa Krama. Ya, engko dhisik. Aku tak ngatrapake pengabaran ane endi si Petruk. Tan samara pamoreng suksma sinukma ya wena ya ngasapi sini panteleng ing kalbu pambukaning marana taleng saking oya pelayat bengaluyup. Oh ya, wah ketemu ngger. Ning ketemu niki pancen kudu menunggal antara ning kawulo kelawan Gusti. Kit mau perenjai ganter-ganter jagone podo tarung iki mbok menawa ngono tamu nolo garing. Minggir-minggir kene kae bendaramu Ndara Kresna lan para Pandhawa rawuh mrene Tuli. Kuteng prayetno cemures titiyoni gondoyoni trisunti winayang jati Yeah.
nondaru tiba-tiba wengi ana dewa langlang jagat lero yaku sama nyang tinge bakatan sana tenan pora nolo garing menungso urip kuwi nek wis dikarepake karo Gusti Allah suket godhong ngrewangi sinuwun ngamarta kula niki nembe kewala dipun tangisi kalian anak kula nolo garing tuwin Bagong nggih kula nangis nggih ndara kula menangis sabab opo Kakang Semar para kakenggal prasaja marang jeneng ingsun Semar mrene gage prasaja Semar wah Semar prasaja Kakang Nayabadra prasaja marang Arjuna inggih niki terus terang mawon kula niki lagi kelangan gede Gus anak kula pun Petruk sampun pikantuk 6 sasi kisah saking karang kadempel mboten makempal kalian poros derek-derek ipun kula radi kalepian miwah taledor Kakang Semar kula satemeni praptaning Puntadewa kelawan Kakang Prabu Kresna dina iki uga bakal paring pawarta ilanging Petruk bebarengan kelawan timbuling Narindra anyar katon ing nagari Ngastina ingkang aran Prabu Belkedhuwel Beh ratune rada ganjil nanging kasektine magilo-gilo miturut pengendikane Eyang Seta Kulub Gathotkaca kelawan sak panunggalane iki dina kena kapikut dening Prabu Belkedhuwel Beh malah miturut juru telik sandi negara Ngamarta kelawan Ndorowati uga bakal rinangkit Kakang Semar kakyatri sangka pirangu rinang kula kinempit kampit tusang retaning bawana ya ki tukang palangati nek ngoten leres pengendikane Ndara Antasena kalian Ndara Sentyaki. Ingkang kula wau manggi kula saderenge kula nampi garing kalian Bagong do tawan-tawan tangis niku. Nggih. Kalih sumber ingkang nyebataken sami. Bilih momongan kula Ndara Gathotkaca dinten mangke kepikut wonten. Nanging mboten kalian Prabu Duryudana ning wonten Prabu Belkedhuwel Beh. Kakang Semar. Pripun? Si Kakang mestine kudu eling anane Kresna karo Semar. Dumadi ning Marcapada iki mali dadi botoh besok tumapak ing perang suci kang aran Baratayuda Jayabinangun. Jayabinangun ing kono papan dununge tataran reformasi total. Tatkala kang wis mingerke blate nampa pangadilaning jagat. Kamangka mudune Nyai Prabu Duryudana mesti niki kudu bareng Kang Nyandang lan kudu sirna marga layu aning Baratayuda Jayabinangun. Belkedhuwel Beh ndisi ilangka. Ing kono tanpa guna Semar lawan Kresna. Wah. Nganti mudun mung karo Prabu Belkedhuwel Beh calone aku kelangan ibu. Babuku tali prang to ora gelem nganggo semekan yen ora kramas nganggo ludiraning Duryudana lan